Ombak gede tak sebrangi, rondo enom tak openi, rondo tuwek enake dipateni. Masalah. Ya ampun. Ya iki gara-gara kangaran rambutan tok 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 tok. Nanging kawujudane kok kaya mengkono. Iki yen tak sawang-sawang tak demo sik. Lho. Iki rambutan apa bathok? Yen ana raja-raja ning jaman tak jenengno bathok dadu. Tok tok. Nyapo? Iki kok enek sinden dasi diklonthok.